Ning ya ora apa-apa wis. Aja direni kok ngono wis. Berarti iki mungkin ya jenenge positive thinking nek pikiran kuwi sing selalu positif yo. Mungkin biyen pas untuk bantuan anu kae to. Apa? Pas zaman-zamane cek kere terus wis layak lah oleh bantuan. Lan delalah entuk rezeki bangun omahe sapi kemungkinan ngono. Jadi aja mikirin nek sing berarti wah wong sugih entuk bantuan ngene-ngene. Mungkin nalika zaman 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 biyen ngono kae. Mesti delalah jenenge wong kan ya roda kehidupan kan ya muter. Nalika zaman semono urung duwe untuk bantuan kan tetep data kan tetep wis munggah. Nah terus apa delalah di rezeki sithik ngono kae bangun. Nah kemungkinan ngono